Mengke sing kedua buete kalih Mbak Wiwi sinden. Oke, boleh. Mbak Wiwi, sini dong. Nggak masuk. Bareng sampun pamanggihan nyatane jur lolo atine nganti wagah pepisahan batine jur tambah tresnane Ayo persiapan Mbak Wiwi golek tukon bensin. Nek Mbak Wiwi iya berarti aku iya ya Mbak ya. Enggak masuk. Bareng sampun pepanggihan nyatane jelolo atine nganti wagah perpisahan batine jur tambah tresnane. Nggih, matur suwun setunggal lagu mawon. Kantos rencange